warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal kurama wal fudhala, para alim, para ulama, para kiai, para bunyai, para sesepuh bini sepuh yang senantiasa kami ta'zimkan, wabil khusus seluruh jamaah Masjid Mugi Barokah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada ucapan yang pantas untuk kita haturkan selain daripada puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Kita masih diberi kesempatan berkumpul di majelis yang insya Allah barokah ini dengan tiada halangan suatu apapun. Rahmat salam semoga tetap terlimpah kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita harapkan syafaatnya. Semoga kita semua senantiasa mendapatkan fasilitas husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pripun seneng napa mboten? Jenengan niki sudah masuk bulan puasa, seneng napa mboten? Seneng. Lek seneng berarti panjenengan termasuk orang-orang yang insya Allah mendapatkan rahmat saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi memang seyukyanipun nek corok Jawa, nek corok bahasa Indonesia, sebaiknya seseorang itu menampakkan kebahagiaan ketika bulan Ramadan itu datang, walaupun pada akhirnya tidak puasa. Loh kudu ngoten, kudu panggah seneng senajan to pada akhirnya mboten poso. Ibu-ibu nggih ngoten, panggah seneng senajan to dilalah pas wayahe poso, awal-awal Ramadan tamune teko. Bapak-bapak nggih ngoten, walaupun istilah dilalah memang gak poso, ya kudu panggah seneng karena ini masuk bulan Ramadan. Syukur lek mempeng lek nglakoni poso. Ya ngoten. Ning awake dhewe niku ketika melaksanakan puasa ojo lali ilmune poso. Didhawuhne al ilmu huwa imamul amal wal amalu tabi'uhu. Ilmu itu imamnya amal, ilmu itu pimpinannya amal. Sedangkan amal itu pengikutnya daripada ilmu. Maka kita ketika melaksanakan sesuatu itu kedah di ilmu ni. Wonten kitab wonten kitab Matan Zubat niku wonten sebuah syair. Wa kullu man bi ghairi ilmin yu'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Apa Pak? Wis ngene iki lah, poso-poso awake dhewe cek ngaji sepaneng. Wis luwe-luwe ngajine sepaneng iki santai ngoten mawon lah. Engko karo ngenteni buka. Ning awake dhewe kudu paham. Ketika melaksanakan suatu amal itu harus ada dasarnya ilmu. Awake dhewe poso kudu diilmoni, ojo sampai awake dhewe niki poso mung syukur poso elu. Awake dhewe salat yo kudu diilmoni, ojo mung salat elu.
Awake dhewe zakat ya kudu dielmoni, ojo sampai mung elu. Jangan sampai hanya ikut-ikutan. Poso dielmoni, sholat dielmoni, zakat dielmoni. Ben tidak ketatrapan seperti apa yang sudah disampaikan oleh syair. Wa kullu man bi ghairi ilmin yu'malu. Setiap orang yang tanpa ilmu itu beramal, a'maluhu mardudatun la tuqbalu, maka amal-amalnya itu berpotensi tertolak dan tidak diterima. Mergo napa? Mergo lek nyanyi niku ngawut. Mergo lek nyanyi itu gak ono dasare ilmune, diilmuni sak senenge karepe dhewe. Makane diilmuni. Lah mumpung masih awal, awake dhewe niki poso dingerteni, oh poso ki apa to jane poso ki? Apa mung lek poso niku awake dhewe dimulai karo sahur niku? Bar ngono terus ngempet, pokok gak mangan, pokok gak ngombe, napa ngono tok. Sing pertama awake dhewe sing kudu dipahami, mumpung masih awal kita melaksanakan puasa, dingerteni oh rukune poso ana loro, siji niat, nomor loro nyegah mangan, nyegah ngombe awet teko fajar sampai mislupe sengenge. Apa mau ngono to, Pak? Sing jenenge amal niku kudu enek ruhe. Kullu amalin zahirin bi ilmin. Segala amal yang berhubungan dengan perilaku zahir ana ilmune. Kullu amalin batiniyatin bi ilmin. Setiap amal yang bangsa batin juga disertai dengan ilmu. Oleh cara syariate awake dhewe wis ngempet ndak dahar ndak ngombe mulai terbite fajar sampai terbenamnya matahari, maka secara ruhaniyah, secara batiniah apa yang harus kita tahan? Sing pertama sing jelas kita menahan untuk berkata-kata kotor. Sing biasane sok blonjo niku kadang yo blonjo iso ngrasani tanggane. Nggih napa mboten, Bu? Blonjo iki lho iso ngrasani tanggane. Wong awale blonjo, niate blonjo tuku lombok, iso tanggane barang diceritakno. Lah lek wis awale biasa ning ngono kuwi, ketika bulan puasa rada dikurangi. Syukur nek gak tau nglakoni maneh. Nek sadurunge poso niku sering nesuan, sering ngomong sing boten sae, berbicara yang tidak baik, maka ketika melaksanakan puasa cobalah dikurangi. Sing maune miso-miso dikurangi. Ben napa? Posone awake dhewe niku termasuk puasa yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Boten namung zahire tok poso, ning batine ya poso. Maka ada Al-Imam Al-Ghazali niku membagi puasa niku ada 3. Yang pertama shaumul am, posone wong umum, hanya menahan lapar dan hanya menahan haus. Puasa shaumul am. Niki ilmu awake dhewe mumpung sik awal niki kudu dipahami. Oh rukune poso enek loro, ruhaniyai poso sing kudu dilakoni, yang kita pilih adalah jenengan harus bisa membagi. Siji puasa am, puasane kanggo wong sing umum, hanya menahan lapar, hanya menahan dahaga. Kadang lisan belum bisa ditahan untuk berkata-kata kotor. Lho niki napa posone enggak sah, Pak? Tetap sah posone, ning pahala puasa bisa hilang. Makanya Kanjeng Nabi niku nate dawuh ten zaman-zaman akhir niku benjing kathah tiyang poso
ning posone hanya mendapatkan lapar dan dahaga. Maka ojo sampai awake dhewe koyok posone wong umum, mung nahan ngelak karo nahan lapar. Iki posone wong umum. Sing nomor loro, saumul khus atau saumul khas, posone wong khusus. Bukan hanya menahan lapar, bukan hanya menahan haus, tetapi menahan hawa nafsunya untuk tidak berbicara kotor. Menahan syahwatnya untuk tidak terlepas menjadi kesenangan-senangan yang bersifat batiniah. Jadi ngomong kotor wis dilereni, lek nesuan wis dilereni. Lho niki posone wong khusus. Awake dhewe niki tak sawang-sawang ngrembangi muga-muga mawon minimal aja sampai posone wong umum. Minimal munggah ten level sing nomor loro. Ya poso ngempet luwe, ya poso ngempet ngombe, tapi ya poso ngempet awake dhewe napa rohaniae dijak poso. Mripate sing jelalatan dingge poso. Kupinge sing biasane gampang nguping, omongane tanggane ya dingge poso. Lesane sing biasane dingge ngomong ning tanggane ya dingge poso. Astane sing biasane dingge jahil ya dingge poso. Sukune sing dingge mlaku nek ngene perkara sing gak genah ya dingge poso. Iki posone wong khusus. Ojo sampai secara zahir poso, ruhaniyai awake dhewe gak poso. Sing nomor loro, sing nomor telu, posone khususil khusus. Posone wong sing khusus gak ngombe, gak dahar, nafsune wis dicekel, ning atine ngekeh-ngekehne eling ten Gusti Allah. Ojo sampai awake dhewe niki pikirane atine awake dhewe niki lali karo Gusti Allah. Angel Pak. Wong kula niku mangan mawon ndak tahu kelingan pangeran. Mangan enak yo enak. Bar maca bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Dahar. Ngoten terus mek ngono tok lali pisan iki meng Gusti Allah ning ndi wis ra kelingan. Lho, lek awake dhewe pengen kaya khususil khusus sing didhawuhne Imam Al-Ghazali ten kitab Ihya niki mboten namung poso nahan lapar, mboten namung poso nahan ngelak, mboten namung poso nahan gunjing-gunjingan, ning nggih aja sampe awake dhewe niki atine lali kali Gusti Allah. Piye carane ben kelingan? Mulai sakniki dijajal ambekane metune lafaz Allah, mlebune hu. Allahu. Saged wonten jajal. Allahu. Dadi ambekan metu niku Allah, hune niku mlebu. Syukur mengke lek ditahan titik nek sediluk nek ngene kalbune. Nek ngene atine. Jadi carane ngoten. Dadi ambekan niku Allahu, Allahu, Allahu. Mboten diwalik Allah, Allah mboten, tapi seirama. Allahu, Allahu niku ambekane. Carane ngoten. Mergo napa? Awake dhewe niki sing mboten gampang lali niku ambekan. Jenengan nate lali ambekan, Bu? Bapak-bapak nate lali ambekan, betul toh? Nah, mergo awake dhewe gak lali ambekan, dicantol nih zikire awake dhewe karo ambekan. Nah, niki carane awake dhewe, cara yang paling awal untuk menggandengkan zikir ten Gusti Allah melalui nafas awake dhewe. Nanti kalau sudah nafas ini terbiasa dengan zikir ten Gusti Allah, Allahu, Allahu, nanti akan dengan sendirinya terkoneksi dengan pikiran dan atine awake dhewe. Ning nek awake dhewe gak tahu berupaya,
gak tahu mupoyo, gak pernah berusaha nafas kita digandeng dengan zikir ten Gusti Allah, mlaku yo lali, dahar yo lali, duduk anteng yo gak kelingan karo Gusti Allah. Tapi kalau sudah terbiasa dilatih, mumpung kelingan ambekane digandeng kali Gusti Allah, ambekane digandeng kali Gusti Allah, nanti dengan sendirinya akan refleks, akan selalu ingat Allah Subhanahu wa taala. Lho ngoten carane. Nah, niki carane awake dhewe bisa menggapai puasa khusus, latihan poso tingkat tinggi, gitu. Poso tingkat tinggi. Jenengan posone piye? Jaluk sing tingkat bawah, tingkat menengah, apa tingkat tinggi? Ya kok mesem. Lah awake dhewe nek pengen poso tingkat tinggi nggih ngoten niku wis tak plur nih. Pokoke ngoten niku carane. Nah, niki penting mumpung masih awal awake dhewe pahami. Mumpung poso-poso tasih awal di ilmoni. Dadi sing pertama rukune poso niku niat. Sing nomor loro ngempet. Niat mboten usah udur-uduran. Pak Karim niat iku sing bener piye? Mriki niate piye? Nawa itu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhanan apa Ramadhani hadhihi sanati fardhu lillahi ta'ala. Pak, kok enek sing nawa itu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhana hadhi sanati fardholillahi ta'ala niku pripun ya dibenerne mumpung isih awal. Jadi niat poso niku lek ora iso Arab karuane malah gawe Jawa. Gusti niat ingsun poso tutuk sedina sesuk anekane fardhune wulan Ramadan ing dalem taun iki krana Allah krana fardhu krana Allah taala. Lek ora iso cara Arab. Lek cara Arab lafate nek cara hasyah, cara i'anatut thalibin niku lafate pancen sing bener nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhani hadhihi sanati fardholillahi ta'ala. Ning ana kitab liya niku ndawuhna boten ramadhani tapi Ramadhana. Nawa itu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhana. Terus lek Ramadhana ya mburi di fathah hadhi sanata fardhu lillahi ta'ala. Lho ngoten sing bener. Lek ngarep fathah mburi ya fathah. Lek ngarep di kasroh mburi ya di kasroh. Ben ora ketok-ketok lek bodho awake dhewe. Tak dudoi. Memang ten keterangan kitab i'anatut thalibin pancen nggih di kasroh. Ten kitab-kitab fikih nggih ten di kasroh. Tapi nek cara kitab sak lintune fikih lintunipun cara Imam Nawawi nggih pareng di fathah. Ning syarate mburi ya di fathah. Dadi lek misalkan Ramadhani hadhi sanati berarti niku dados mudhof ilaih. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhani niki dadi mudhof. Hadhihi sanati mudhof ilaih. Nah, mudhof ilaih niki wajib diwaca jer. Ramadhana niku isim ghairu munsharif. Lek dadi mudhof ilaih niku oleh diwaca fathah selama ngarepe gak ana alif. Makane nawa itu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhana. Mergo isim ghairu munsharif lek diwaca jer niku kudu diwaca fathah tanpa tanwin. Hadhi sanata kuwi mang gak oleh diwaca sanati lek ngarep diwaca fathah mergo dadi dzaraf. Corok gampangane lek jenengan gawe Ramadhana mburi kudu di fathah.
fathah. Lek jenengan ngarep diwaca Ramadhani buri ya kudu kasroh. Lek jenengan damel Ramadhana hadis sanati aku ya sik urung temu. Lek tak goleki cara nahwu kok ya urung pas, tak goleki kitabe kok ya urung temu. Tapi gak apa-apa, lamun to mbiyen tau kleru, saiki wis ngerti, dibaleni sing mbiyen wis ya wis, sing urung aja baleni. Mergo apa? Lek dibaleni krungu kancane sing ngerti malah ketok bodoh. Lha ngoten, pokoke gampangane ngoten. Dadi lek Ramadhana hadis sanata. Lek Ramadhani hadis sanati. Lek ora iso Arab karuane gawe Jawa utawa bahasa Indonesia. Niat ingsun puasa tutuk sedina sesuk anekane fardune wulan Ramadan ing dalem ikilah taun krana Allah Ta'ala. Aku berniat berpuasa sehari penuh bulan Ramadan di tahun ini karena Allah Ta'ala. Kuwi nek cara bahasa Indonesia utawa cara basa Jawa wis gak usah mikir na apa ni, ora usah tukaran na utawa ni, gak usah debat urusan na karo ni, wis cukup diwaca ngoten man cara Jawa utawa cara bahasa Indonesia. Niku rukune poso. Mergo kadang niku ya enek sing lucu barang, Pak. Jarene rukune poso gak mangan gak ngombe ngrokok ki oleh kok gak. Lho enek ngoten niku. Sakjane ya kadang ngetes barang. Sakjane kadang ya golek limpene barang. Kan yo gak mangan gak ngombe. Lah ngrokok oleh por. Dadi pokoke perkara sing mlebu nek lobang terus niku sing batalne poso. Maem niku batalne poso mergo dilebokne nek ngene lesan. Lesan niku lobang nerus. Ngombe niku ya batalne poso mergo apa? Mlebu ten lesan dadine lesan niku lobang nerus. Lek diimpus pareng Pak oleh wong diimpus berarti sampean lara. Lek lara wi mang oleh gak poso. Lan jenengan pilih diimpus lho. Loh, oleh diimpus wong poso niku diimpus oleh. Diimpus niku pareng. Sing batal nih poso niku masuknya sesuatu pada lubang nerus. Lubang nerus niki meripat. Lubang nerus niki napa? Duai. Lubang hidung. Lubang nerus niku napa? Lesan. Lubang nerus niku napa? Talingan. Lubang nerus niku napa? Dalan ngarep, dalan buri. Lah lek diinpus gak liwat lubang nerus niki. Lewate kene wong niku lek wis diimpus berarti lorone rak ya wis nem. Mosok to lek lara gak nem terus diimpus ngono. Ya paling ora terus kemenge nglepak ora iso tangi iki lagi diimpus. Oleh diimpus. Dilebokne impus. Nek kuat poso diimpus oleh. Diimpus mau wis diimpus aku tak poso pareng. Apik malahan. Teng biasane wong niku lek wis diimpus, biasane wis geringe rada nemen. Napa panjenengan pengin diimpus? Wis ora usah diimpus, poso ae bareng-bareng Kemis ngeten ngaji, bar ngaji buka bareng guyang-guyu bareng. Lha penak to? Penak. Terus engko sok tanggal 30 bodho dolan bareng lho ngono timbane diimpus. Cara kula ngoten pun niku ilmu wa kullu man bi ghairi ilmin yu'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Ketika orang itu beramal tanpa ilmu maka amalnya mardudun tertolak dan tidak diterima. Ojo sampai awake dhewe ngamal poso gak ro ilmune poso. Lho niki ngenten iki penting lho. Ngeling-eling rukune poso ki loro ya. Lah niki ngenten iki penting. Berarti awake dhewe poso duweni ilmu. Sunnahe poso
Napa menyegerakan iftar, menyegerakan berbuka. Ojo pehno panjenengan sehat, ojo pehno panjenengan enom, ojo pehno panjenengan sik rasa. Waduh, runung tung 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 tung. Magrib wae aku enom wae. Engko bukane. Ojo, justru malah makruh. Ora entuk kesunahan. Makane nek wis kentong ndang endang minimal ngunjuk utawa dahar kurma. Mam kurma niku sunah poso. Lek gak ana kurma teles, kurma garing. Nah, kurma niku yo sunah. Ning sing sunahne lek enek kurma teles. Gak ana kurma teles, kurma garing. Gak ana kurma garing, banyu. Banyu tawa niku aja teh jane. Lek iso malah banyu tawa. Syukur nek banyune wimang urung kenek banyu, urung kenek mambu geni, berarti sing apik malah klep. Utawa aku wae gak promosi lho, dari promosi. Ya wis pokoke ngombe banyu sing lek iso sing urung kenek geni nek saged. Sing penting banyu. Jadi urutane napa ten banyu ten hadis mergo al-ma'u tahurun. Banyu niku nyucekne. Makanya urutannya kurma teles, kurma garing, dan ngono banyu biasa, mboten banyu teh, mboten banyu kopi. Gak ono banyu biasa, ono banyu kopi, wis kuwi ombenan banyu kopi. Nah pun, niku sunah napa? Takjil, ngagi-ngagi, engdang buka, sunah. Masyarakat nek saged ndang buka raketang sak ceglukan utawa mam kurma 3 niku sunah. Bar ngoten napa? Qiyamul lail, ihyaul lail, ngurip-ngurip wengine wulan Ramadan. Wulan Ramadan niku nek saged aja cepet tilem. Lek saged niku awake dhewe ba'da salat Isya jenengan jungkung minimal sak rukuk lek ndres Al-Qur'an. Sak rukuk niku sak ngain niku lho. Pinggire Al-Qur'an ten ngain niku jenenge sak rukuk. Lek gak sak rukuk ya sak kebet. Lek gak sak kebet ya setengah kebet. Lek gak setengah kebet ya rong ayat lah. Lek gak rong ayat ya selungguh nek kono ngrungokne wong ngaji, baturi wong darus. Lek gak baturi wong darus ya nekakno kolake kanggo wong darus. Mosok ya wis bar traweh ora teko darus wis baturi darus ya ora, sedekah ya ora, mulih turu. Nah niku tuna. Napa tuna niku rugi. Dikasih waktu yang seperti waktu ini ibarat emas ning panjenengan sia-siakan. Bulan Ramadan ini waktu kaya emas ning disia-siakan. Makanya penting bulan Ramadan iki pun to lek Pak kula niku maca Quran grotal gradul wis to. Lungguh nek sandinge wong sing maca Quran baturi ben ora ingah-ingi sing maca Quran, ingah-ingi dhewe renek kan cane. Dibaturi syukur-syukur baturi napa ya karo gawak-gawakane. Nek ngomah nek kolake turah biasane wong buka niku wong poso niku kan koyok-koyo. Pomneh buka pertama. Zaman kula siyen cah cilik buka pertama ngluyur eruh napa niku jambu digawa mulih, eruh gedang digawa mulih, engko sik nyawang kolak ditata nek meja. Basan wis wayahe buka, tibakno sak piring wis kuwareken. Sak piring wis kuwareken sing dilumpune nek meja mek disawang tok. Iki kapan lek arepe mam. Nah, dadi aja sampe awake dhewe niku cara poso niku diwalik dahare. Nyun sewu. Biasane sing kathah niki lek poso niku mundhak kurun apa mundhak lemu. Lah tentane.
Lek poso niku sing kathah niku biasane mundak lemu, mergo napa? Lek mak diwali, dahare bengi akeh, siang gak nate dahar. Lek saged piye? Kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku lek wis kentong maghrib tung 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 tung. Kanjeng Nabi dahare kurma. Kalih ngunjuk. Bibar niku terus salat maghrib. Terus bibar salat maghrib napa, Bu? Lek Kanjeng Nabi mboten buka. Kanjeng Nabi lagi nerusne salat awabin. Nah, bar salat awabin sampai ngedengne salat Isya. Salat Isya niku bar ngoten traweh. Bar traweh napa, Bu? Lek Kanjeng Nabi bar traweh niku kok mboten langsung buka. Ngunjuk riyin. Corok misalkan didahare niku sak piring. Nah, dahar kedik mboten sampai kaya awake dhewe sak piring full. Sak piring ngeten. Sak piring ngeten. Mboten. Mergo napa? Kanjeng Nabi ba'da salat Isya nerusne traweh. Lah Kanjeng Nabi niku traweh mboten kados panjenengan, mboten kados awake dhewe. Awake dhewe niki traweh cukup sekitar 30 menit. Pol-pole 45 menit niku makmume wis ngelur boyo. Imame iki kok sawi men ta. Kok randang-dang barbar. Lah Kanjeng Nabi niku lek salat traweh niku digambarno diriwayatno Kanjeng Nabi niku hampir mendekati malam 2/3 malam. Mboten separuh malam, tapi mendekati 2/3 malam. Nek digambarne traweh Kanjeng Nabi niku sekitar jam 2, jam 1 niku lagi mantun traweh. Koyok wong Rembang. Allahumma amin. Persis wong Rembang. Allahumma amin. Wong Demangan barang ya ngono. Ketularan wong Rembang. Allahumma. Lho Kanjeng Nabi niku mergo napa? Kanjeng Nabi niku pancen kulino. Kulino napa nek traweh niku khatam Al-Qur'an. Khatam Al-Qur'an. Makane ditiru kalih wong sakniki. Ukurane khatam Qur'an. Khatam Qur'an niku nek cara 8 rakaat 30 dibagi 8 rakaat berarti sak rakaat pinten juz niku. Wis hitungen dhewe lah. Lah lek wimang 10 adekan berarti lek 20 rakaat wimang pinten? 1,5 jusan. Lah lek njukuk sing koyok Madinah zamane Raja Abdul Aziz niku trawahe 36. Witire 3 koyok wong Rembang neh. Awake dhewe niku kan njukuk sing tengah-tengah. Njukuk sing tengah-tengah niku ya ora 36, ya ora sing 8. Njukuk sing 20. Di tengah-tengah maksudnya. Ya oleh ae jenengan salat tarawih niku 36 oleh. Koyok sahabate Kanjeng Nabi. Jadi zaman Kanjeng Nabi niku para sahabat niku salat tarawih. Sing 20 rakaat niku bar 4 rakaat tawaf dhisik ten Ka'bah. Tawaf dhisik ten Ka'bah. Bar ngoten terus tarawih malih. Entuk 4 rakaat neh tawaf maneh ten Ka'bah. Zaman Umar bin Abdul Aziz, lho awake dhewe nek Madinah arepe salat tarawih 4 rakaat bar ngono tawaf gak iso, dijoli. Napa? Dijoli 4 rakaat. Akhirnya nopo terhitunglah sholat raweh dan Madinah niku 36 rakaat ditambah 3 dadi 39 rakaat. Ya sekali-sekali dipraktekno lah. Engko sing imami traweh 36 rakaat iku ndang dicepaki amplop sing rada kandel.
On. Lah sing penting napa garis besare? Garis besare malam poso ojo disia-sia nih. Malam poso qiyamul lail niku ojo disia-sia nih. Man qama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Niki sunnah dek muakkadah. Sunnah sing dikukuh nih. Cara kene ndang to salat. Ojo sampai mau tinggal. Sakwalike napa makruh tahrim, makruh sing mendekati haram. Niku waliane sunnah muakkadah. Sunnah dan sangat dikukuhkan. Niku qiyamul lail atau ihyaul lail fi yaumi Ramadan. Wengine wulan Ramadan diurip-urip. Ojo sampai bar salat ngisa masjid sepi, musala sepi. Ga ono sing terus raketang-ketang yo. Lek ten kutha niku pantese jam pinten? 09.00 napa jam 10? Napa jam 8 pun bar. Mergo nek kancane maksude iki. Bar traweh terus dhewe tilang-tilu nek kancane lah wis saya kesel. Lah lek saged diurip-urip. Kaya zaman kuno sian lho, Pak. Zaman kuno sian nikmat to. Bar salat traweh sik ngrungokne ngaji zaman buka lek ten zaman kula siyen cilikan kula ten masjid niku bar salat tarawih bar sholalahu ngrungokne ngaji bar ngoten lingkungan digilir nggawa kenceng kolak rong kenceng sing ngrungokne ngaji didumi sekolah sak gelas menangi napa mboten Pak zaman biyen oh niku ngoten sing ngaji piyek. Sakniki bar traweh, aja meneh bar traweh. Traweh niku lho saya dangu saya maju. Niki ngoten Bu. Padha berarti. Lho, berarti napa pergeseran. Siyen niku cara napa niku cara listrik rong patek padang. Tapi himai wong golek ilmu wong ibadah niku dhuwur. Sakniki dalan penak listrike padang. Ning himai wong golek ilmu, himai wong ibadah kok saya kurang. Sing salah ten pundi? Lah ayo awake dhewe grayai bareng-bareng. Lek gak ana sing salah, berarti nafsune awake dhewe niki sing perlu ditata ulang. Berarti nafsune awake dhewe kudu dikendalikan ulang, direfresh ulang. Ben napa? Ben awake dhewe nemu hikmah poso sehingga hikmah poso niku saged mbeta dampak ten awake dhewe boten namung Ramadhane entek ning boten berdampak nek ngene awake dhewe. Iki penting. Termasuk malih sunah poso awake dhewe kon sahur. Sahur niku sunah. Sahur niku lho sunah. Ngakhirne sahur nggih niku termasuk sunnah. Terus malih kula dudoi. Ten Ramadan niku waktu sing mustajabah ndonga. Ramadan niku lho waktu mustajabah ndonga. Ning ana wektu sing mustajabah ndonga neh nalika panjenengan ngadepne ngadepne buka. Jadi ajenge buka niku ajenge buka jenengan nyepak-nyepak ngenteni kurang 5 menit buka jenengan ndonga. Niku waktu sedina sing mandi, waktu sing napa niku waktu sing dimulyakno kanggo ijabah donga. Padha karo waktu singkat nalika lungguhe napa niku khatib di antara dua sujud waktune singkat niku waktu sing termasuk mustajabah kanggo ndonga ten Gusti Allah. Sadurunge buka kurang 5 menit niku nggih termasuk waktu sing mustajabah tinggi ndonga. Mangkane aja disiak-siakne. Pas nalika arepe buka panjenengan pun tata-tata raketan sediluk panjenengan ngeningne awak meneng sediluk ndonga jenengan ndongakne keluargane ndongakne putrane
dongane putra-putrane termasuk donga kanggo hajate panjenengan ten wulan Ramadan iki pas nengahe ajenge buka. Dan iku waktu sing sae. Sunnah sahur apa meneh lek iso ngakhirne waktu sahur. Jadi sahur niku mboten usah kesusu-susu. Sing penting nalika sahur niku lek saged malah di waktu akhir. Corok sakniki misalkan subuhe jam pinten? Subuhe jam pinten? 4.12. Berarti panjenengan ya setengah papat atau jam 4 kurang seperempat niku termasuk waktu akhir sahur. Jam 4 wis akhir pol. Jam 4 kurang seperempat minimal niku sudah waktu akhir sahur. Jenengan malah angsal kesunahan. Lek panjenengan sahure niku wungu saking sare niku sekitar jam 3, ojo sahur dhisik, minimal salat tahajud dhisik, salat dhisik. Bar salat bar ngoten terus bar ngono lagi sahur. Lho niku ngakhirne sahur niku sae sunnah, angsal kesunnah. Mendapatkan kebaikan bagi orang yang mau melakukan sahur dan mendapatkan kesunahan bagi mereka yang mau mengakhirkan sahur. Sahur niku sunnah. Jadi niku termasuk sunnahipun poso. Makanya awal poso niki mumpung awal poso, yo podo-podo ngelikne. Muga-muga sing eling sing wis kelingan ya tambah hafal, sing rong kelingan niku mundake eling. Jadi rukune poso ana loro termasuk sunnah-sunnahe poso nek diitung ana 10. Cara posone awake dhewe ben ora nganggur, aja sampai mung posone kaya wong umum, ning posone nyangono kaya wong khusus utawa kaya wong khusus. Lek iso sampai derajat sing nomor 3, lek gak iso minimal derajat sing nomor loro, aja sampai sing kaya ngesor dhewe. Iku berarti lek sing kaya ngesor dhewe termasuk ya rugi awake dhewe. Mergo napa? Posone mung hanya mendapatkan lapar dan dahaga. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kula kinten pertemuan di awal sepintas tentang puasa, tentang ilmu-ilmunya tentang puasa niki kita ulas kembali. Mugi-mugi kula panjenengan sami sak mangkin puasane betul-betul menjadi puasa sing zahiran wa batinan diterima kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika al-qadir wa 'azimi sultanik. Allahumma la tata'alana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah wa la 'aiban illa satartah wa la hamman illa farajtah wa la hajatan illa qadaitah min hawaiji dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal shiyamana wa ruku'ana wa salatana wa sujudana wa tasbihana wa tarwihana wa qira'atal qur'ana wa jami'i a'malina bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Allahumma ja'al dunya tahta aydina wa la taj'al dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wal 'afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun biasane takjil riyen nggih? Pripun? Takjil riyen salat dibar ngoten buka bersama. Ngoten nggih. Monggo kita tutup kalian maca sholawat. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairi khalqikum lihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minan ahwalil muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij'alal muslimin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.